Kersa, Pak. Nah iya, kersa apa purun? Kersa, Pak. Oh iya, bener. Yen kersa iki krama Inggil, Pak. inggil, heeh. Mula didongake para lenggah, piye? Nganggo kata-katamu piye? Ayo. Nggih. Pak, Bu. Kula nderek ndedonga. Mugi-mugi panjenengan ingkang purun kersa apresiasi. Mugi-mugi tansah pinaringan kabagas warasan. Amin. Panjang yuswanipun. Rezeki banyu mili, Pak, Bu. Dene mengke panjenengan sedaya bibar gara-gara kok kondur. Kula tungak-tungakaken tambah anakipun lho, Pak, Bu. Kowe bocah sik semono ndongakne kok tambah anake barang lho ora. Piyayi mresani wayang udakara 6 jam lho, Ngono ki ya nganggo sayah. Upamane kak bar gara-gara kondur ya perlu istirahat mergo sesuk ki hari kerja. Wedine kok nganti tancep kayon. Lah itulah mutiara para penghayat wayang ngono kuwi. Ora perlu ndongake. Nggih, Pak. Nah, ya ndongake dadak tambah anakipun barang. Ayo, heeh. Ya, saiki ngaturake panglipur. Ayo. Sing klasik-klasik wae luwih dhisik. Ayo. Nembanga Kadung Tresna, Nduk. Ayo. Nggih, Pak. Wis ngono kuwi. Ya pancen ya dlondonge kesi dadi nggih, Pak, ngono kuwi. Ayo, coba. Dibawani ya, Nduk. Nggih, Pak. Jan bocah le polos ya nganti kaya ngono. Ayo. Nembang sing apik ya, Nduk. Nggih, Pak. Mergo iki ditenggani karo para budayawan, mula nembangmu aja nganti kelira lan kleru. Nggih, Pak. Wis mbok nganti subuh ya sing ngono kuwi. Ayo. Oh ning suarane medeni. Ayo. Nggih, Pak. Niki saderenge kula badhe matur. Apa? Niki kula badhe bawa ingkang ngripta ibu kula, Bu Kesi Rahayu, Pak. Bawane apa? Pangkur Kadung Tresna. Pangkur Kadung Tresna. Iya. Ya nyuwun palilah karo sing gawe sik. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya. Bu. Ya, Nduk, Umi Cahayu. Piye-piye ning apa, Nak? Kula badhe nyuwun pangestu, Bu. Iya, tak pangestumu. Tak pangestoni. Pangestu untu. Nembang sing apik ya, Nduk. Monggo sampean lek nembang sing apik bakale para pamirsa kerenan atine iso menikmati suaramu sing apik. Saya-saya yen mengko pacarmu ning omah ngrungokne ya. Nggih, Bu. Lah ki ibuke malah dadi kompor iki piye ora. Bocah iki gen sekolah sing lurus ngono lho. Malah pacaran ora. Wis. Wis pokoke sekolah ki sing penting ngono ki ora baku, wigoda ngono. Ha iya. Ayo wis. Niki tembang menika kula aturaken dumateng sedaya pamriksa sedaya, Pak. Iya, kalih Umi Mania. Heeh. Wonten pundi-pundi? Nggih karo kaki Danyang Nyai Danyang. Ayo. Kalih Kususon. Nggih niku, Pak. Kalih Mas. Sapa? Mas. Nggih, Mas sedaya. Nggih, Mas sedaya. Ha iya, Kowe tak kandhani ya, Napa, Pak? Dadi wong wedok iki aja mbebret ae. Mboten lho, Pak. Sing anggun, sing alus. Dadi ambak usume iki WA, aja kakean nyetatus. Wong sing seneng karo sampean kok statusmu ki arang-arang pamane seminggu pisan, mesti goleki endi tok kok randang nyetatus. Nek bendina nyetatus juarei. Nggih, Pak. Heeh, dadi ngono kuwi. Nggih, Pak. Wong wedok iki tak ajari gandeng aku bapakmu, tak ajari sing jual mahal. Nggih, Pak. Ngono kuwi ora perlu dadak diedit terus matane digawe bidu-bidu rasa ngono kuwi. Nggih, Pak. Ha iya, wis muni ngono. Nembang wae. Ayo. Yo. Yo. Yo.
Jane lek ora karo muni nggih Pak no ya apik jane suarane ayo. Oh. Wis berkarakter, wis menjiwai, sampean nembang wis apik kaya ngono. Walah, elok. Aku selaku dadi bapak sampeyan, Bukesi dadi ibumu, ngono rumangsa marem, seneng yen anake iki duwe kagunan sing kaya ngono. Nggih, Pak. Nah, nganti mak Surwing krungu kabar, ora nganti lulus kok wis meteng dhisik. Ngene bapakmu kaya dijur atine, ngerti ora? Nggih, Pak. Ya, tertib ya. Tertib, Pak. Nah, tertib ngono kuwi. Wis. Pokoke sing wibawa dadi wong wedok. Ha iya. Ah, wis. Wis nembang yuk. Kadung Tresna, mangga. Lamat wus katon tejane yen Nyo.
Terima kasih. Jos tenan Nduk. Ya, ngene pinarak sik. Nggih. Dan luar biasa. Ya, Wis. Menjadilah bunga panggung yang tak pernah layu ngono Nduk Umi. Nggih. Napa Pak niki, Pak? Lah kok nganti raruh piye iki, Mbak? Wah, iki matur nuwun lho, Pak. Terima kasih. Wis lumayan kena gitu kodol. Ayo. Ayo ben sikatan liar nyinden. Ayo. Pelok barang. Lah nggih menika Mas Dar. Sugeng dalu Mas Petro, kula anggota Wayang Mania Community. Wah, nggih dulur-dulur WMC kepareng badhe dana swara. Bawa dandang gula banjet kalajengaken sarung jagung duet kalian Ibu Sukesi Rahayu. Wah, elok. Nggih. Matur nuwun wassalam saking Pak Jumanto. Wah, nggih, monggo mriki saking Kendal, Bujuk. Pak Ju. Hah? Pun kondur. Oh, yen kondur ya Bu Kesi wae lek ngono sing makili ya. Ayo, engko bariki. Ayo, Bu Kesi. Ya. Iki mau magepokan karo bukune sampean piye sidane engko? Piye? Nah, men ora kleru aku. Buku iki wau ingkang nenggani ngantos tancep kayon lan saged njawab pertanyaan gratis. Nggih. Mboten usah bayar. Tapi menawi badhe mundhut separuh harga mawon 50.000. Kalau sampun enten ingkang mundhut priyayi kalih. Nggih. Padalang. Klebet kula informasikan dumateng para-para ingkang kepareng monitor lumantar streaming. Menika kula nggih kula sempat maos wonten chattingan kathah ingkang kepareng dangu menapa saged Pak mangke dipun kintun sarana online saged mangke monggo kemawon WA dumateng WA-nipun Bu Kesi sampun tercantum wonten ing YouTube. Nah, 082141446678 mangke saged dipun kintun. Oh niate ngrembakake budaya lumantar buku kuwi nggih pengeling-eling nggih sejarah ya Truk. Nggih ngoten niku monggo sinten kemawon saged. Lah ngono Bu Kesi. Mawawan sampean sempat silaturahim nggone utawa ana daleme Bunga Tirah lan sampean diparingi wewarah akeh malah ngerti karakter Semarangan bedane karo gagrak liyane iki piye jajal sampean tularne no waranggana liya-liyane kanca-kanca sampean. Anjar piye kula? Nggih, nuwun sewu Pak Dalang lan para pamirsa sedaya ingkang dalu menika tasik sami mungon ngantos jam kalih. Matur nuwun para penonton wonten ing TBRS mriki. Nggih. Matur nuwun apresiasinipun panjenengan sedaya tasik luar biasa nenggani. Nggih. Kula badhe crita sekedhik. Siang wau nalika kula badhe sowan wonten TBRS, kula mampir silaturahim wonten dalemipun dua seniman besar wonten ing Semarang ingkang sepisan Bapak Mulyono. Wis. Ingkang ping kalih kula sowan wonten dalemipun Ibu Ngatirah minangka senior lan empunipun sindenan sak donya mapan wonten Semarang. Nggih. Nalika kula tasih alit SD, kula mireng sepisanan gending-gending karawitan sesindenan menika saking rekaman kaset pita ingkang nyinden swantenipun Ibu Ngatirah. Ati kula langsung mak grek trenyuh padahal kula tasih kelas 3 SD. Nangis kula, Pak, Bapak, aku besok yen gedhe wancine sekolah
SMA aku sekolah ning kesenian kula ngoten Pak. Heeh, terus Alhamdulillah kula saged sekolah wonten ing Solo SMKI Surakarta ngantos kula kuliah ngantos kula nyambut damel wonten ing isi Surakarta lan dados sinden. Nah, kangge tandha kula bekti tresna minangka Bunga Tirah menika empu senior lan maestro pesinden kula wau sowan mrika lan kula ngertos kawontenanipun Ibu Ngatirah alhamdulillah sampun yuswa 76 tahun tasik sehat warasan senadyan to nandang gerah gula. Tapi alhamdulillah sakmenika sampun sehat lan proses pengobatan. Nggih. Nyuwun dongane para rawuh sedaya. Terus kula wau teng mriku dipun kandhani, "Nduk, yen kowe nyinden cara utawi cengkok Semarangan kuwi cengkoke tegas, ora nglewer, ora kakean lo, ora kakean wilet ning cetha, sederhana. Contone kaya wau pangkur Semarangan lan dandang gula Semarangan kula dipun rekamaken Bunga Tirah. Wau bojo kula nyetremi ngrekam swantenipun Bunga Tirah tasik cetha lan tasik wijang. Senadyan to sampun rados sayah ngoten ning tasik cetha lan larasipun tasik peleng ngoten Pak Dalang. Nggih. Pramila matur nuwun luar biasa priyayi Semarang menika seniman-seniman besar manggen wonten ing Semarang. Wah, betul. Nggih, nggih. Sakmenika nggih. dipun dawuhi nembang napa Pak Dalang? Nggih niki wau pamundhutipun ngersakaken sarung jagung sak bawane dandang gula banjet niki wau no. Nah, nggih. Nadyanto ingkang ngersakaken sampun kondur saking Kendal mbok menawi kepareng monitor lumantar streaming wong nyatanipun pamundhut klasik tur gagrag Semarang ya diaturake to Bu Kesi. Nah iya. Ya. Apa kaya apa? Nah, luar biasa. Mangga. Lan kula nyuwun lan nderek ndedonga nggih amargi menika nggih nuwun sewu sejatosipun nggih lair batos marem seneng anggere metruk wonten ing TBRS ning keluh kesah dari teman-teman seniman klebet ingkang mresani niku siji suarane niku lak nggaung dadi sosok mboten cetha angka kalih niku sumuk utawa panase mboten umum kula nyuwun kula ndonga dhumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi Pemkot ing Semarang wonten kawigatosan merombak dados pendopo menawa kados pundi gandeng menika rutin tur penontonipun sampun dadi mangke dipun rehab dipun rombak dados papan ingkang langkung indah lan ngrembaka. Nah ngoten nggih. Ngoten niku mergo ngene iki lek sing natasan ora pinter temenanan jan ora krungu apa-apa. Ha iya, Ha iya, pancen nggih nglatih kepekaan lek ngene iki ya. Ha iya. Lanjut Bu. Nah. Lan aku mau didhawuhi diweling karo Bunga Tirah yen ana sinden bawa dalange aja kakean le nyelani omong ndak marai kelangan ngeng marai kendho sing bawa kelangan apa penjiwaan dan pengkarakteran lho ngono kuwi lho. Ha iya menghargai karo sing nembang ya terus ora mung banyol wae. Ha iya ngono kuwi. Engko yen rampung lagi awake dhewe rembugan ngono. Nah mangga. Sa
no nano aran patih suwanda menika wonten ingkang kepareng kintun WA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas, saking Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi nderek wungon sugeng pepanggihan malih kalian Mas Yoyok, gambar kula tampi saking Bekasi Cling. Nggih, sugeng ayahi tugas mugi lancar ngantos tancep kayon, amin. Nggih. Kangge sedaya pandemen Kuntadi channel wonten pundi kemawon. Nggih, sembah nuwun. Isih ana sik. Iki Om nderek wungon saking menika ingkang nenggo jenengan wonten ing TBRS Semarang. Rencang-rencang Kas FC kalian SBA Semarang. Nggih, matur nuwun para kadang sedaya. Ugi saking Pak Haryanto Tomang Nganjuk, selalu monitor Mas Cahyo request nggih lara asmara sembah nuwun inggih matur nuwun. Monggo dipun aturaken rumiyin para kadang sarung jagung karya besar Maestro Kinarto Sabdo. Dados. Jaewono Mas ya.
Oh. Yo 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 yo. Sekali lagi. Oh yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Penggemar berat Ki Cahya Kuntadi sugeng pepanggihan wonten ing TBRS. Nggih. Mugi-mugi wayangan Jumat Kliwon diparingi langgeng. Amin. Nyuwun lagu orek-orek Jawa Timuran kalian Serampat. Lagu menika katur dumateng Mas Ton dan kawan-kawan. Salam budaya. Saking Joko Haryanto CS Kaliwungu Kendal. Ya diaturke salah siji. Ya, Apa serampat? Ya, serampat. Ayo diaturake Ce pamundhut. Ayo saka Sutresna Budaya. Serampat dados.
Tembange pilihan kabeh ya, Druk, kepenak kabeh mirasa kabeh. Iya, luar biasa. Jan. Melih wonten setunggal ingkang tasik cicir. Sugeng dalu Pak Cahyo niki kula Dimas Setiawan. Kirim salam kagem sedulur kula. Kemawon ajeng nyuwun lagu nggih. Lewung Kidung Wahyu Kalaseba kalian Miftahul Janah. Wah, ngembrah tekan kene. Ayo. Semoga wayangan Ki Cahyo selalu jaya di udara. Nggih, wonten darat barang nggih jaya, Mas. Ning radio terus mekan ayo. Lah iya, Yo Mbak sapa jenenge Winong karo Mbak Tutik. Ya, lah iki engko digarap jaranan ala Tulungagungan. Wah. Dalam lagunya Lewong no. Wah iya, jan eloke. Ayo karo nggih ngeling-eling medune ya disupati jaranan. Wah iya, Coba kayak apa? Ya, Dek. Coba. Ayo turun sini, turun gunung. Ayo Winong karo Tutik. Oke, yuk monggo jaranan Tulungagung Samboyo. Wah. Iki lagi introne urungko. Ayo kok nyincing kabeh to nang jarikmu ora. Ayo wis ayo. Wah, jangan nganti kaya ngono kuwi ayo. Nganti ipel-ipel ayo. Ayo. Winong ayo. Nggih. Semangat ya Nong ya, semangat ya. Sip. Oh iya, Mbak Tutik semangat. Wah, nggih. Luar biasa. Ayo duwe fan gurune dhewe kok. Ayo jan anggere Mas Harmadi roh Winong iki jan ngiler. Ayo langsung kaya ngono. Ngiler karo kagunane karo kepinterane le nembang. Ayo monggo dipun aturaken Lewung Gedruk bablaske jaranan. Dados
Ayo Pak De. Sampai pagi Pak De. Bareng gamelane meneng ya langsung mak klimpruk ngono ae. Wah elok Pak De. Jan blangkone aku. Wah jan elok tenan. Jos panjang yuswa nggih Pak De. Nggih. Nggih. Monggo tarik, yuk. Aus. Limpru. Agar gamelan mandek terus deprok ora ya. Ngati-atu lho sing nunggu lawang 1000 lho kuwi. Ha iya. Ya, kurang sithik Pak De. Ya, oke. Mungkin
Awas.